Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania toh? Halo, cek kelingan aku berarti iki. Pepek nomorku cek mbok simpen. Yo isik no. Sik, piye Mas? Piye apane? Wis ganteng ku. Urung. Lho, kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek kon ganteng piye yo ora iso. Masya Allah Mas, sampeyan apa gak ngerti sing jenenge Secincare kok Mas Apa wi film kartun? Berarti pano sing ndek boyokmu ki jek. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen. Isik. Berarti ya raimu jembel gadis ngono kae. Malah tambah wiring. Ya Allah ya Rahman. Mas, tak kandani ya Mas. Omongnya apa? Zaman saiki wong lanang saiki kabeh wis ngalang-alani wong wedok, Mas. Masa? Iya, dirawat dari ujung kuku sampai ujung rambut sing lempet-lempet. Ngopeni awak ya ora sida nyambut gawe no. Lah wong kerja ku lho panasan, ya ora iso putih. Rai ireng kena disulap. Godhog banyu diumupne nyemplung mak belum perya putih to. Ya ora putih malah melonyoh. Tok saiki gak apa-apa. Lho, nglungsungi kaya ula weleng ngono kan lho. Kok jaran? Ya wis lah ngono. Ya wis engko nek ganteng tak kabari. Wong kok dijang ganteng kok angel heram. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus ngomong aku ngajak selama iki. Delok bodine sak jam wani iki 10 juta. Sugih tenan iki. Lah piye wong bar oleh colongan nek ya tak to. Tapi aku gak wani larang-larang, Pak. Lah nyapa? Apa rene seneng ya dinyang larang. Seneni wong-wong. Lah nyapa gatakne wong-wong. Lah padha ngomong apa? Jarine wong-wong iki padha ngomong barang ra kulak ae mbodol larang ngono. Ya bener kuwi. Lah terus piye? Pase pira? Wis tak dol 200 tusuk 75, Pak, wis. Wis nyangen, Pak. Ngono ae aku ra payu jekan. Ya, wis tak murahno iki wisan. Lah timbang ra payu umpama tak nyang 50 piye? Kan kena nggo lebon. Mbak, kata-kata hari ini sih. Jangan suka memperkeruh situasi, kecuali situasi. Keren. Matan Bu, Pak. Walaupun aku kalah di dalam percintaan, tetapi aku pernah merasakan suah gandul-gandul yang tutumi.